Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Kados pundi pawartosipun? Oh. Kangge miwiti pasinaon sumangga masjid ini dipun pandegani donga rumiyin. Donga kawiwitan. Sampun rampung. Nggih. Matur nuwun masjid ini. Kala wingi sampun sinau babagan cerita wayang kalih tes deskripsi. Cerita wayang wingi wonten laire Rama Wijaya nggih. Wonten Kidang Kencana ugi wonten. Derengipun pasinaon dipun wiwiti, Pak Hanafi pengen ice breaking rumiyin ben bocah-bocah fokus kangge sinau. Mangke Pak Hanafi nyebut tembung utawi kata. Mangke diitung jumlahane pinten. Ngoten nggih. Rahwana setunggal kalih tiga. Oke. Nek cara rahwana iki pinten? Tiga nggih. Rahwana. Nek tiga ora ngene tok tapi kabeh di nganu ji ra lu ngoten nggih. Nek loro nggih ngoten, ngeten nggih. Nek siji ngeten, nek ora ana ora usah ngoten. Paham? Paham nggih? Dunung nggih. Siap? Meja setunggal kalih tiga. Saderengipun Pak Sinaon, Pak Hanafi presensi rumiyin. Wonten sing mboten mangkat apa ora? Wonten. Engko tak sebutke, siapke satu tembung basa Jawa wae. Ngoko oleh krama oleh basa Jawa tembung. Nek wis disebutke kancane ra usah disebutke. Oke? Nggih, gampang. Siji wae ra usah akeh. Cinta. Mboten mlebet siji berarti Adimas. Nah, tembung siji wae, Mas. Basa Jawa, ngoko. Dahar sae. Aditya. Ngonjuk sae. Sydney. Dawuh sae. Wis pinter-pinter murid Pak Hanafi. Yen panjenengan wonten griya utawi ketemu kancane utawi ketemu tiyang sanes biasane kredo ingkang padatan dipun tindakaken iki sing pisanan ngopo? Nalika iki ketemu Pak Hanafi biasane ngopo? Ngomong-ngomongan, ngobrol ngoten nggih. Nek basa Inggris apa ya? Conversation ngono. Ngobrol, ngomong nek dalam basa nek wonten basa Jawa jenenge napa? Pacelathon. Lah, dinten menika awak dhewe menika badhe sinau ngenani pacelathon ingkang ngangge unggah-ungguh. Basa Jawa krama alus, ngoko alus ngoten nggih. Lajeng gunane sinau menika niki kangge napa to? Sinau menika kangge napa? Supaya nek srawung karo wong liya iku iso sopan, ora pecici, ora jangkar, ngerti ya? Jangkar iku ora trep ngoten nggih, sing diomongke kuwi ora trep ngoten. Lajeng tujuan pembelajarane wonten dinten menika peserta didik mampu menggunakan istilah unggah-ungguh basa dalam menerapkan di percakapan utawa pacelathon. Kira-kira mengko nek karo wong tuwa iku nganggo basa ngoko apa krama? Nek karo adine ngoko apa krama? Nek karo kancane ngoko apa krama? Ngoten nggih. Dadi mengko disinaoni. Kangge kesepakatan kelase sedaya tumindak, kelakuan, tindakan, kegiatan ning kelas niku kudu nggunakake sopan santun. Pareng aktif sae, antusias sae tapi tetap sopan santun, ora clemang-clemong. Soko nek ameh nyuwun pirsa ngacung riyin, mengki lagi disumanggake Pak Hanafi. Ngoten nggih. Kangge pasinaon cobi dipun tingali video menika. Video menika dipun tingali. Mangke Pak Hanafi badhe ndudar dijelimetke, ditamatke, ngoten nggih. Mangke dibahas bareng-bareng.
Kuwi mau kira-kira ngobrolke napa? Sing ngertos? Lombok, ya, lombok tanduran ngoten nggih. Iku mau sing ngomong padha umure apa beda umure? Heeh, beda umure nggih. Sing tetengere beda umure apa? Yang sebagai napa nggih? Tondo nek iku umure beda napa? Kok iso ngumuni umure iki beda ngoten? Sing dadi tandone apa? Apa sih? Napa sih? Kan iso ngerti. Oh, iki mau wong loro ngomong-ngomongan ngoten nggih. Padha umure mboten? Mboten. Sing bedake umure napa? Raut wajah saged. Rambut saged. Terus nek dikaitke kalian materi pacelaton sing bedake napa? Nek sing tuwa marang sing nom mau, sing nom sing dhisik wis. Sing nom niki sing pundi riyen? Sing pundi sing nom? Sing kambine warna napa? Putih utawa pethak nggih. Nek sing tuwa sing jasan. Oke, setuju nggih? Sarujuk nggih ngono sik ya. Sing tuwa marang sing nom ngagone basa Jawa ngoko nggih. Ora basa kan niku wau nggih, ngoko. Nek sing enom, nek sing tuwa ngagem basa krama. Unggah-ungguh. Unggah-ungguh basa yaiku pranataning. Pranatan niku aturan. Aturan berbahasa manut lungguhing tata krama utawi subasita. Manut derajat orang. Kaya mau nek kalih wong tuane ngagem basa krama. Nek wong tuwa marang nom, lah niku lungguhing tata krama, derajat wong ngoten nggih. Kangge pasinaon ing dinten menika, mengke Pak Hanafi bentuk kelompok. Kelompoke ngeten mawon, sekawan-sekawan iki nggih. Setunggal kali 3, setunggal kali 3, setunggal kali 3 iki sekawan ngoten nggih. Meniki Pak Hanafi pun gadah kertas asturo. Sesuk tak badung sekalian. Niki wonten LKPD. Pak Hanafi duwe kertas ketokan. Niki ucapane orang, omongane wong. Contoh niki Siti halah. Iki Siti sing ngomong nggih. Siti halah ngono kok ngomongmu gedabrus. Ya wis mengko yen prainan dolan mrono ya ngajak kanca liyane ben malah gayeng. Iki ngono nggih. Mengko ana juga iki Yusuf ya ngomong. Engko teng kelompok dirembuk. Diurutke ben dadi pacelaton sing jangkep, sing gampang dipahami. Lajeng mengke wonten niki ugi LKPD-ne kalih. Mengke wonten pacelaton sing tak kosongi. Sing tak kosongi mengke diisi. Jumbo sing ngomong sapa? Iki wonten jawabane. Krama karo ngoko. Dipaske iki sing ngomong sapa? Nek Pak Hanafi ngomong ning Rizka ngageme ngoko. Lah engko digoleki sing ngoko. Engko jawaban sing bener bunder. Iki Farhan iki wae. Tari. Fiza niki. Syafis payang we. Emma dan teman-teman tari. Sing bagus bal-balan. Wayang mawon. Sing cowok-cowok bal-balan. Iki bal-balan. Niki wayang. Niki tari. Sakniki ngelompok ning kelompoke ora madhepe melingkar wae ning kelompoke madhep mengguri ngoten mawon. Dirembuk karo kelompoke. Virus madhep mengguri terus karo temene dirembuk. Oh, ngono.
Dirias sing apik. Sing apik, Pak. Oh, ya apa sing apa? Pink. Iki tak pilih sing apik. Oh, Biru, Pak. Apa, Pak? Iku sik to Zin. Enggak, Zin. Bapakmu hidup. apik. Nggih. Berarti mengke sampingan nggih, sing sisih kene LKPD niku, sing sisih kene pokoknya kudu nemplek kabeh lah ngoten wae nggih. Nah. Niki pun. Niki Mbak. Dihitung sik jumlahe sedoso nggih. Dihitung riyen jumlahe sedoso. Niki kalih mriko Jayan. Nggih, ayo madhepe sing genah, madhepe mriki. Ngobrol karo kancane. Dalem? Nggih. Boleh, gitu boleh. Pokoknya nempel semua gini juga boleh. Sing kreatif. Amit nggih. Dalem? Kertas lipat iki buat apa? Buat nyias di sini nanti. Sekreatif jenengan. Mbok gawe origami burung, monggo. Mbok ketok-ketok waru-waru nggih, monggo, nggih. Mangke niki nggih ditempelke lah iki sing iki gawe niki. Niki engko jadam. Pokoknya dua niki ditempelke mriki, niki nggo ngiase. Boleh selain yes dalam. Nah, ini dibundeleti sesuai ini garap. Nek kan ini ada nomor 2 nggih. Niki nomor 2 niki sing bener nyuwun priksa napa takon ngoten. Pripun kedap nggih? Dalam? Oh boleh. Nih. Kaget ya monggo. Dalam? Ngelingar ini kepriyen, Pak? Nggih, contoh tuladane iki nomor 1. Bapak kalau wau nembe sare tabuh pinten to? Kok kadingaren ngantos tabuh gangsal nembe apa nek Bapak wungu apa turu? Ngoten. Dipilih sing nomor 1 iki sing bener wungu napa turu, nek bener dibunderi. Pilih salah satu ngoten mawon. Dalam dibunderi teng mriki mawon. Nomor setunggal napa nyuwun priksa napa takon nanti dibunderi. Dalam sembarang sing apik. Siti lagi boleh enggak, Pak? Enggak. Harus langsung lagi. Nggih, kan ngobrol. Heeh. Kalau berarti nek double berarti tesih dereng lepat, dereng bener. Tapi ini ya. Udah, ganjel. Iya. Ini nih mbok aja ngecene tuh taruh mana? Soalnya dari kan bener. Emang kowe tau dolan mono sup? Nggih, bener niku. Nggih. Saya niku. Ya. Sip niki badhe ndamel napa niki? Nah, sing media sing apik. Dalam. Napa? Ngece itu ngenyek, menghina ngono lho. Alah ngece. Ngece nggih. Iki ngece sebener mboten ngece, ngece. Dalam. Pas kuwi. Oke. Cocok kuwi ngoten ra. Nggih. Kadang nggih mboten cobi di dudar piyambak. Wingi apik filmmu sing gedang. Juara kali, Pak. Oh, sangar berarti. Keren. Helm. Pripun? Ngapa? Wayang. Ringgit kromo, wayang ngopo? Lah,
Nek Tino marang bae ngageme krama napa? Lah, ngoten. Berarti lah. Dalam. Nggih, ditempel semua. LKPD ini ugi ditempel nggih. Niki ugi ditempel. Oh, boleh. Ditempel ugi. Dalam. KPD ini gini Pak. Nggih, iki ditempel, mungkin iki nggih ditempel mriki. Nek LKPD ini dibunderi mawon. Nomor 1 no. Nggih, urut, diurut nggih. Pak, kalau ini gini Pak. Good. Nama kelompok. Oh, keren. Lah namanya Ragil ganteng kok. Aku ingin nonton bal-balan nih, apik kok. Kelas kene Semelu iki karo kowe, Pak. nggih iki bareng to. Futsal wingi. Oh, ya. Nggih. Kelas meeting kalau wingi. Juara menang to kelas itu. Pak, juara Wis bagus to. Nggih. Ya. Ah, sip sakniki nggarap nikirin. Napa? Ringgit niku wayang kromo, wayang basa kromo. Wayang ngoko kromo ringgit. Nyuwun tanya sama nyuwun werso iki basa kromo, takon iki basa ngoko. Nggih. Dalam punya. Gitu. Ini nomor 7. Iya, gadah itu ngoko kromo, kekagungan kromo inggil. Sepedole mau ndi ya, Han? Mbok delekke to Han mesti to Han. Mangke niki nggih, kelompok setunggal teng mriki, kelompok niki 3, niki teng mriki, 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 niki teng mriki. Yang mriki. Yang mriki. Good. Ayo. Ayo cepet. Areng ke kelompok niki mriki. Di kletek niki. Oke. Di catat sing apik. Ayo. Niki mriki. Kelompok gendis cara selain gone dhewe sing di miturute jenengan apik sing ndi? Sakliyane ngene jenengan sing miturute jenengan apik sing ndi? Ungu.
Ungu nika kagungane gadahane kelompok pinten? Oh niki. Wis manteng nggih sae niku. Kelompok Grace nek miturut jenengan saliyane nggene jenengan sing miturut jenengan sae pundi? Ungu. Ungu nggih. Ungu kabeh. Sing jaler Kalila yen saliyane nggonmu sing apik sing pundi? Sing niki, Pak. Biru. Niki. Ya kancane dhewe. Kalau wau awak dhewe sampun sinau pacelathon iki sing apik sing piye? Terus ngagone unggah-ungguh sing apik kepiye? Niku pun sinau nggih. Pun gadah gambaran nggih. Minggu ngajeng nggih monggo. Nggih monggo langsung mawon. Minggu ngajeng sinaune babakan praktek pacelathon. Minggu ngajeng pertemuan salajengipun sinaune berbicara praktek pacelathon. Nek niki kan pun ngertos pacelathon iki sing kaya piye, nganggone unggah-ungguh sing kaya piye. Lah minggu ngajeng prakteke. Saka dinten menika nek miturute Emma sing disinaoni napa, Mah? Emang entuk tentang apa sinau napa ngoten? Ada tata cara biar lebih sopan sama orang yang lebih dewasa sama yang kayak seumur. Oh nggih. Dadi bentenke nek ngomong karo wong tuwa piye karo kancane piye? Nek sinten iki? Cila piye Cila sing dipingini pas sinaon mengarep sing kaya piye Cil? Aku pengen pertemuan selanjutnya kuwi ora mung nggawe mading tapi nggawe video contohnya ngoten. Nggih, seneng nggawe video. Oh nggih, nggih saged nggih. Wonten pitakenan kangge materi pacelathon? Wonten. Dereng nggih. Wonten Pak Hanafi ngajari sing ngeten mawon, ngoten wonten? Dereng nggih. Oh nggih pun. Kula pungkasi nggih. Minggu ngajeng sinau praktek pacelathon dinten menika Pak Hanafi cekapi menawi wonten kalepatan Pak Hanafi nyuwun agunging samudra pangaksami. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho, nek bahasa Jawa pripun? Matur. Baleni. Sing kompak nggih. Pak Hanafi, matur nuwun Pak Hanafi, ngoten nggih. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak. Sami-sami.